Hebate wong wedok kuwi masa dijedeki lanangan akeh, tapi atine mau gawe wong sitok. Alah bel. Gak percaya kowe? Gak percaya. Podho. Kowe iki wis gemoy. Konamu gedhi, rambimu ngapret. Aja ngono, Met. Nek ndelok wong aja kok njobone tok. Soale Soalnya ndelok jero aku yo pengen. Matariku, Pak. sampean ki lho wis ayu, gak gengsi ngecat dhisik, tapi rasa apa? Nebak sapa ya? Bojone wong. Kata-kata hari ini becek ketitik Allah ketara. Klebon barang cilik tapi kan kroso. Hai, apa kabarmu? Selama kita tidak bertemu. Hai, di mana kamu? Di sini ku merindukanmu. Kowe iki piye to iki diperjuangne ora peka belas. Rumah saku duwe ndas tapi kok gak ndek utek. Kayak apa, Met? Kayak manuk. Cakemmu. Matariku, Pak. Aku jane ya pengen lo kayak cacah kowe, pacaran, lamaran terus rabi. Tapi Tapi aku wis dibojo. Matariku, Pak. Tak delok kat kamu bingung tuh ajan. bingung piye to? Aku iki duwe mimpi sing urung terwujud, Met. Mimpi kon terwujud tak bingung lah. Ya terus piye? Ya kon terwujud ya turun neh kok. Ngecangkem. Kalau